Dusun Barang. Kecamatannya, anu desanya Desanya Salam. Ragil, itu Ragil. Kapan ini? Rendeng. Napa Mas? Damelin apa jenengan? Damel-damel. Dandan-dandan. Nggih. Nuwun sewu. Nggih monggo. Niki nek musim kemarau nggih tesih entuk toyo. Nggih kakak sing gagal ya jeneng. Umure pinten jenengan? Pangapunten tenuruti. Mboten ngerti. Belum. Pak, giring Pak. Ya, jauh. Dah. Nun sewu. Ay. Yun ako.
Nggih, karena desa mawon mriki. Kok nggak ada mboten ngerti kula. Jenisnya boten ngerti. Paling biasanya nampak. Oh, nampak. Nggih biasane. Hah? Derek, gawe video. Oh, Tahanan desa. niki pun juga. Loh, kasihan. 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 Kale pade bunyi Oh, mati kismo. lagi. Kepemilan. Nilai. Milan. Mriki desane napa jenenge? Niki Baran. Dusun. Dusun Baran. Kecamatannya, anu desane Desanya Salam, Kecamatan Patung, Gunung Kidul. Gunung Kidul. Oh, do antri to niki. Nangge. Panjenengan ora melu. Lampun niku bareng ngoten kok. Oh. Oh, keng mriki. Nggih. Berarti pas kulon be Nggih. oh teng mriki to. Nggih. Jeneng nek nang desa kaya niki adem hawane. Nangge. Itu yo sereng patek. Padet. Dan kula ya wis padet banget, Mas. Nggih napa? Kula ya suwe. Kula mak dene kula mane ten mriko. Jenengan Nggih. tangkep lapun di. Tapi pun tilarat dadi niku saderenge rapatan kasihan Yang gajah niku. nggih nyaler Oh, daerah mriku. nggih Jenenge kono apa to? jenengan paling pun tepang pelawak di almarhum Waluh Ano. Waluh Pak Waluh Walu. nggih Boten ngerti. oh dia main ketoprak Ragil. Ragil. nggih jenderal kilin latihan Apa? Saat ini, Desa niki. saya bapak dan bapak ini, Kapan iki? yang dengan ini loh, Rendeng. Sasi nopo? Empat bulan yang lalu. Berarti kami jantri. Oh, berarti Desemberan nggih? November, Desember. Jadi sing diselip sing ajeng didahar. Nah, sing stoknya to sih. Nggih. Rikone wonten margi nggih. Oh, berarti nek ajeng mriku liwat dalan gede.
Yen longsor niku nggih. Ah niku nek ben wayah Jawa mesti longsor. Lah nggih. Minggil tapi nek kula kan ngandhap. Mas sinten wau? Kula Pak sinten nggih? selamat. Pak Slamet. Nggih ta. Tak nderek mlaku-mlaku rin nggih. Monggo. Nganu nikahanan desa. Monggo. Bu, monggo. Pak. Nanti le, Main. main. Iya. Nuhun Pak. Wah. Nuhun. Nggih. Damelin apa? Napa Mas? Damelin apa jenengan? Mboten damel-damel. Dandan-dandan. Nggih, nek Nun sewu. nggih monggo. Rusak napa niku? Anu cagak. Oh. Celikure niku pun mboten enten tugel. Nek Mas sering ngerti? Kula kasihan. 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 Bantul. Bantul. Oh, Sengaja dolan-dolan, Pak. lah nggih. Oh, mriki sawah nggih. Sawah nggih. Oh, mboten mriki sawah ya, Pak. Di luar rika tak munggah rika. Niki nek musim kemarau nggih tesih entuk toyo. Nggih, anu nek kemarau niku niku ora atas sumur bor. Pamane Oh, sing pojokan niku nggih. nggih niku Pak. Bor saking pemerintah niku. Oh, niku nggih ngairi sawah mriki. Nggih namung ben niku dek ketiga niku nggih kula beton mriku niku nggih anu selang diesel niku kula elek nggih selang diesel ngaten jujuke. Nggih anu nggih sawahe. Niku ibuke jenengan. Pundi? Niku anu mara Mara. sepuh. Omar sepuh. Nggih. Sakit anu tumor kandungan. Tahun pinten? Tahun pira yen? Pun ora mamakmu ke tahun pira? Yang 10. Wah, Mbak, nun sewu nggih. Nggih. 2010. Oh, wis Pun tahun. mboten enten niku. Kene iki wingi bocah kula niki kenging anu virus tikus setelah 40 dina. Virus tikus. Nggih, virus tikus meninggal yen enten dregan rika 3 dina. Putrane jenengan. Nggih, Sik nomor ragil kula nomor 3. umur pinten niku? Umur pira wawan iki, Yun? 30. Tapi memang non kok iso kenging virus tikus niku? niku anu sapa sawah panen separi ngoten niku. Oh, Angsale saking sawah mestine. Hari ini pun kathah je Mas anu hamu. virus niku sing pun virus niku. Sehari niku niku nggih meninggal nggih
sampun RT niki pun pinten taun ngoten. Selasa sore ajeng asar nika pun mboten enten. Waone saking griya niku tesih kaya mau waras nika waone ing griya. Wong betateng mobil tesih mlaku dhewe. Nggih tesih gawe kekomboran wedhus barang nang dokter nang rumah sakit. Dadi andani doktere tanda-tandane napa mawon? Nek dokter niku nek saking puskesmas niku waone anggere mripate niku merah niku nggih cuci darah niku nggih. Angel napas mesti nggih angat. Ning nggih kathah sing gagal ya dene urus ada gagal. Mboten tertolong. Kenging penyakit niku le nganu pas teng sawah. Nggih ten sawah. Rata-rata. Rata-rata ten sawah ngriki nggih. Ten sawah. Bocah kula niku nggih panen ten sawah riku niku. Nggih sing mriko nika pas garapan sawah wingi niki nggih. Nama lampan apa buka motor? Motor, Pak. Asmane Pak Sugiat. Pak Sugiat. Iya, Pak Sugiat. Ini terusnya nek mriko terus mentok Niku buntu sih, Mas. Niku lepen kali. iki. Kali mentok kali dadi buntu pun mboten enten terusane namun Oh. dalan setapak. Dalan teng sawah. Jadi niku nggih sing dikretek ngoten iki kirangan sepriki Pak dereng enten anu. Nek ibu niku pun pinten yuswane? Anu yuswane. Nggih paling mboten pun atusan niku pun enten. Nggih no. Nggih. Nek tesih sae. Tesih. Tesih kurungan banget niku. Oh nggih. Tak anu Nggih, mriko. monggo. Mbah. Kenapa jenengan? Seknopo jenengan nyantai? Jenengan niku sinten? Kula Ipung. Hah? Ipung. Ipung pundi? Kula Bantul. Kasian. Kayak nopo niki jenengan? Nyantai. Nyantai. Nggih. Sumuk no, Mbah. Nggih. Nggih. Iki jagungnya kok di ngaten-ngaten iki men apa ya? Sok ditandur. Oh, nggih bibit. Nggih. Bibit to. Terus isok teng Sabin. Mbok Mboten. mboten Umure pinten jenengan? pangapunten ten ngerti. Mboten ngerti. Kira-kira orang ngerti juga. Lho, Kinten-kintennya mboten ngerti. Terus ngono. Oh, Mbah. ngertine kor padang awan. Oh, nggih. Ngertine nek awan padang. Anak bengi rak peteng. Lah nggih nek bengi peteng. Nek tindak tesih saged. Mboten. Mboten saged. Pun mboten. Mboten tau teng pasar kok. Oh. Mboten nek mlampah tesih saged. Lah nggih saged ngoten. Ning tuyuk-tuyuk. Nggih. Pun sesopo kalih. Kalih. Kinten. Si jalan kan Sumatera. Oh, berarti kamase jenengan iki, Pak. Desa tunggal nggih pun mboten enten niku. Oh, alah. Nika anak kula mantu. Nggih, yo tetep anak to, Mbah. Lah nggih anak. Ah, nggih. Sing golek keinginan. Sing gawe keinginan.
Ora disalahke men garing. Ajine ampun pan bubuk. Oh. Ndak pangan. Nggih. Men ora dipangan bubuk to. Nek pangan bubuk ora tukul. Nggih, leres, Mbah. Nggih, ngeten iki puanase ra mekakat nak siang nika. Meja puanas. Nggih. Oh, Kek napa? Gilingke beras. pas giling di pau. Selamat Haryanto apa jenenge? Pak niki matur nuwun. Kula tak Nggih, monggo. lajengan. Sehat-sehat nggih, Pak. Nggih. Alhamdulillah. Parang-parang Assalamualaikum. Mbah, nggo Mbah. Tak rin nggih. Parang rin nggih. Nggih.